Atiku terang-terang. Malah nyanyi ta. Estu sik Pate. Antasena ngelakke kula. Apa Simbah Durna wae mungsuhku? Wah, lawan. Meke mawon langsung kepoyo kula. Nggih. Saking wedine. Nggih, nggih. Oh, nggih nuwun sewu, nggih. Menapa menika mangke? Ingkang kraka ing awangga saged nuntasaken karya. Diwang sumono mangadin luwih. Ono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Paman. Paman loso jenar. Ayo ndati ake gugup pekeniro si paman maniro bijiwen dengan ajengan maniro paman mati peloso jenar kawlo nok nun kira anak prabu sakalanggung gurawalan panambini pun ingap di kepatian dupi kulo tampi timbalani pun maduka anak prabu ingestino wontening jawi sangat kuwato sing mana pindoron salombo pinanjering alun-alun katemping samirono kumitira caruk maras nanging sarem wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan nggir wanter sabdo pangandika paduka anak prabu Ngestina anak prabu Duryudana paman Harya Sengkuni nggih katiparan hanggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngestina paman Pati Plaso Jenar menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nonggir anak prabu dadosaken suka marwata suta raos sing manah ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggen si paman lenggah ngarsaning maniro paman Pati Plaso Jenar sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang abdi kepatihan namung dereng lan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepodo paduka anak prabu Ngestina kula tampi karya bombong raos sing manah namung dawah sami-sami paman Plaso Jenar mugi kasekicakno anggen jengan diku lenggah kawula nuwun kira anak prabu sampun boten kirang prayogi bapa Ngrembandurna sarawu jengan diku bapa ing suku limo kula ngaturaken karaharjan rawu jengan diku bapa ing suku limo bapa Ngrembandurna oh astaka swala sila bertapa swalu gempol semoranti semoranti hawela hawela kawula nuwun nggih, Nger. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima, manggih widodo sawan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemarenga kula ngaturaken pundi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Duryudana, Nger. Anak Prabu sesemban kula ing Ngestina. Bapa Ngrembandurna nggih. Kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung. Kasekecakno anggen jengan niku lenggah Bapa Ngrembandurna. Oh nggih, nggih. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika nggir menapa wedine Koko Prabu Karna Basusena sarawu paduka mugi kasejakno anggen jengan niku lenggah wonten ing Datulya negari Ngestina Kakang Prabu Karna Basusena kawula nuwun muni nggih Yai sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing awangga namung dereng sasamunipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngestina sampun lho tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan niku lenggah Kakang Prabu Karna sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing awangga dinten sak mangke wonten negari Ngestina Yai Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggonira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo lho iki diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarmo dilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Kartomarmo tak tumpuk
ora liwat pangestu nipun kakang Tampanono kula pun dinggo jimat dayanono ing kasantosan lan tatanan para wadyabala para nayaka lan kawula kang padha gandung sepo aja nganti ana ing padha saur manuk jenenge ingsun ndi mbabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Koko Prabu Ngastina paman loso jener Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi miwah ingkang putra tadah wadana dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benek kelaradat ingkang sampun saha kula wantun hambayangi dhateng rawuh jengandika para sepuh wonten ing Datul ya negari Ngastina mila sadèrèngipun ingkang putra mbabaraken menapa to wigatosipun dene kula wantun hambayangi rawuh jengandika sami mboten lega rawuh sing manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka kepareng hang lubirna pangaksama dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana paman paman loso jenar piye apa durung ing saka lima nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng gelahan inggih namung paduka ing menang murba masisa dhateng gesangipun ingkang abdi ing kepatihan mila sampun malih to katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe selak tartemtu tansah mastuti dhateng dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngastina malah sak mangke gandeng keng bapa sampun keparang sowan wonten ing Datulaya negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggalo tampi timbalan paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semanten ugi ngembok ping saka lima nggir tebih saking saka lima kados kula jangkah jangkau enggalo prapta wonten negari Ngastina wonten-wonten sanes kejawu enggalo kula menika nampi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina mugi kepareng mambabarana ingkang bapa ing saka lima kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggir tumuli mambabarana ingkang sejati dhateng ing bapa ing saka lima yayi nadyan ingkang raka semanten ugi kepareng samangke kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa dene paduka yayi Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumuntun ngababarna nanging menawi wadi monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raka ing awangga Yai Prabu Ngastina Paman Arya wonten dawuh nggih Bawana wonten timbalan nggir Kakang Prabu Karna ing awangga wonten dawuh yayi mboten kadosa dinten samangke ingkang kula raosaken anggen kula jemeneng nata wonten negari Ngastina dinten samangke gadahi raos melang-melang kadidene ninggal jejabang wonten tepining Balumbang manah kula mboten ayem manah kula mboten tentrem dipun sababaken saking menapa wonten kedadosan ingkang nembe kemawon kelampah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu nggir. Menawi kepareng kawedharing kathah kedadosan menapa ing andamel penggalih paduka anak Prabu tumunten mboten tentrem, miwah mboten jinem. Mugi kepareng ngambabarana ingkang bapa ing kepatihan nggir, Bapak Daryo. Wonten dawuh. Sabto hari ingkang kepengker kula menika nampi nawala wonten ing surasaning nawala menika kula wau sareng kula tingali ngandhap piyambak menika mboten pangling tapak astanipun inggih menika anak kula ing trep sila geni pun wisanggeni lho wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu Ngastina kasinggihan mekaten wigatosipun menapa wonten madyaning nawala menika kula wau kaserat bilih wisanggeni nedyan jabel negari Ngastina krana piyambakipun kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina paman ngemuti bilih lancur-lancur Pandhawa anak-anak Pandhawa menika nadyan wisanggene menika lari ndugal kewarisan nadyan yuswanipun dereng sepintena parandene winongpong dening dewa kinayoman dening dewanipun
Mila menika ingkang dadosaken jibek bebek raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Menapa inggih badhe kelampahan negari Ngastina menika badhe dipun suwun dhateng pun Wisanggeni. Menapa inggih badhe kelampahan kula menika pasrah negari dhateng lare ing namipun Wisanggeni. Upami yo mekaten tanpa ndi kula sak kadang kadian para soto Kurawa badhe mapan wonten ing pundi. Langkung-langkung kuatos raos sing manah kula menawi Wisanggeni menika ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Tumunten gadhahi raos jenak tuwin kepenak ngibaratipun kadidine tiyang ngemut gula krasa legi tumunten moh nglepeh. Negari Ngastina dipun kukup dhateng pun Wisanggeni. Tan wurunga kula sak kadang kadian menika mboten badhe gadhah papan. Nanging menawi kula badhe ngekai negari Ngastina. Alitipun kula kekai agengipun negari menika badhe kula ajangi mawi ajanging peperangan bawan. Kula ngertos sepinten kegiatanipun Wisanggeni. Paribasanipun nadyan Wisanggeni menika ijin tanpa ruwang sagah nggulung negari Ngastina. Mila dinten samangke bingung raos sing manah kula. Kedah menapa ingkang kula aturaken dhateng anak kula pun Wisanggeni menawi sak wanci-wanci Wisanggeni menika sowan dhateng negari Ngastina. Tumunten badian jabel negari Ngastina. Kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh. Kula nyuwun pangandikanipun para sepuh. Supados angen-angen-angeni dhateng raos kula menika paman plasa jener. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Wonten ing madya padha prapting delahan. Mboten nama elok. Menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten, nedhengipun ingkang bapa menika midhanget pangandika paduka kemawon. Tumunten hanggadhahi raos kuwatir. Sabab menapa ta kula kuwatir? Krana leres pangandika paduka bilih Wisanggeni menika nyata lare ndugal kewarisan. Nyata pancen lancur Pandhawa ingkang nami Wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang. Ngimut-imut dhateng lampaning sampun kepengker. Nedheng lairipun kemawon Wisanggeni menika sampun damel daredah wonten ing kayiwangan sanggyaning para Jawata sami kepelajar nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus ajrih kalian pun Wisanggeni. Menapa malih Wisanggeni menika mangke menawi ngantos kurdo nyuwun negari Ngastina? Adeh-adeh nggir, nyuwun pangapunten. Lajeng sinten ingkang saged ambendung dhateng pengamukipun Wisanggeni? Kula kinten tiyang sak negari Ngastina. Menapa malih para soto Kurawa menika mboten wonten ingkang saged lan kuwawi angembari dhateng kekiyatanipun Wisanggeni nggir? Mriku ingkang kula kuwatosaken. Namung ewa semanten saking ego pertikelipun ingkang bapa ing kepatihan. Nuwun sewu, menawi negari menika tumuntun kaparingaken dhateng pun Wisanggeni, menapa mboten nama paduka menika badhe ngucemaken asma paduka piyambak? Ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika mboten wonten jamak limrahipun. Ing atasipun negari kok dipun nampil tumunten ingkang ngampil menika lenggah dampar. Nuwun sewu, sajek jumlek kula gesang wonten ing madyapada. Kula dereng nate meranggul lelampaning kados mekaten menika nggih. Mila menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan, negari menika kedah dipun kekai, negari menika kedah dipun kukui. Sampun ngantos Wisanggeni dakah-dakah wantunan judak dhateng kelenggan paduka anak Prabu Ngastina. Menika ingkang nembe kula penggalih. Namung caranipun kados pundi? Serananipun menapa? Supaya Wisanggeni saged nampi lan boten dados daredah madyaning negari Ngastina. Lah menika ingkang badhe radi angel dipun padosi srana srananipun. Namung ewa semanten kula nuwun pangapunten. Ingkang sowan wonten ing madyaning Pahaman Datur ing negari Ngastina menika mboten namung ingkang bapa ing kepatihan piyambak, klebu kakang Penemban Durna menika ugi kami tuwaning negari Ngastina. Mbok menawi wonten iku pratikel langkung-langkung Wisanggeni menika anakipun Janaka. Janaka menika siswanipun Kakang Durna. Mbok menawi Kakang Durna ingkang ngertos dhateng lambe atinipun Wisanggeni nggir. Oh Durna, wonten dawuh nggir? Menggah pemanggipun bapa ing Sukolimo kados pundi? Negari menika dipun suwun dhateng pun Wisanggeni. Ah, oh, menawi cara kula dipun paringaken kemawon nggir. Dipun paringaken kados pundi? Dipun paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni.
menawi kula maringaken ngampil negari menika dhateng pun wisanggeni. Menapa boten nami Kucem asmanipun Duryudana? Kula nuwun sewu. Langkung prayogi panjenengan nandhang wirang sekedhap kemawon nanging badhe anuwak dhateng pinten-pinten korban ing badhe dumados wonten garing Astina. Liripun paduka paring dawuh mekaten. Jalaran wisanggeni menika nuwun sewu lho, Nger. Nadyan kula menika klebet tiang sepuhipun piyambak Janaka menika anak kula siswa sampun dados anak kula piyambak. Ateges wisanggeni menika wayah kula. Nanging kula menika eyangipun kemawon boten saged gagapi dhateng ngasektenipun wisanggeni. Ngono ya, Kakang. Heeh, Dik Pate. Wisanggeni kuwi wong dugal kewarisan. Wisanggeni kuwi nalika laire wae nalika semana gawe geger ana ing kayangan. Mula jenenge wisanggeni, wisa geni, wisaning geni. Kawah candra dimuka kuwi ora kuwawa ngobong awake wisanggeni. Mula wisanggeni kuwi dadi kekasih Sang Hyang Asih Prana, tegese kasih Sang Hyang Bathara Wenang. Ning ngendi ana wisanggeni, ning kono lenggah Sang Hyang Bathara Wenang. Lah iki sing marahi bebayani ana ing kene iki. Iya. Nggih. Ning nganti para sata Kurawa wantun kan wisanggeni tobi, kula tak nyuwun pirsa. Kula tak takon karo sampeyan. Kurawa sapa sing iso menang karo wisanggeni? Mboten nanten sing iso menang karo wisanggeni. Pun to. Mang tandhingke siji mboko siji utawa wisanggeni mangkrubut. Menika mboten ajeng iso kelakon Kurawa menang karo wisanggeni luwe-luwe. Pangandikanipun anak Prabu Duryudana menika ngrembak babakan wisanggeni. Mongko wisanggeni menika biasane ora tau pisah karo kakangne lanang inggih menika satriya ngrandu gumbala pun Siantasena. Mergo anak-anak Pandhawa niku wis dijocokke dhewe-dhewe Dik Pati, yen Abi Manyu niku rakete karo Gatotkaca, yen Antarja niku rakete karo Irawan, yen Antasena niku rakete karo Wisanggeni. Lah niki mengke nek nganti Wisanggeni ngajak kakange ya niku si Antasena. Nuwun sewu, Nger. Kula lan panjenengan kedah kesang saking negari Astina, negari menika dipun paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni. Ngono ya, Kakang. Kuwi nek arep slamet ngono kuwi. Nek arep Kurawa do pating penjoto sirahe ya njajalo mungsuh karo Wisanggeni. Nek Kurawa do padha lara awake, biru erem raine njajalo. Ning apa ya Wisanggeni kuwi ora iso dikalahke. Lho, kok sik Dik Pati, saben wong kuwi duwe keringkian. Ning ento goleki keringkiane Wisanggeni kuwi ora ana, ora iso. Ora ana, ora iso. Mergo Wisanggeni kuwi jaba pinter, tur bocahe ya pancen sekti kalintang jayaning perang. Tur bocah ya pancen lantip panggraitane batine ya iso mawas marang sapa wae. Mula angel digoleki keringkiane Wisanggeni kuwi angel. Wisanggeni sing didaya kaya ngono kuwi arep dimungsuhi karo Sata Kurawa. Nuwun sewu lho, kula mboten ngembe kali Kurawa mboten. Kula mboten ngilani kali Kurawa mboten. Ning nyatane pun dumadi teng pundi papan. Pun sampeyan saniki mang takon karo para kawula cilik sing kulina ndelok wayang. Tahu apa? Perang Wisanggeni karo Kurawa menang Kurawa mboten nonton mesti rapayu dalange yakin niku kula mboten omong gara merga wis nyalai kodrat lah saniki malah kula ajeng takon karo sampean mang takon apa kula malah gumun Kurawa niku rak wong tuane Wisanggeni pancen pernah wong tuane Wisanggeni kok nganti Kurawa kalah karo Wisanggeni niku nek cara kula rak kleru gurune to. Lho mangkriyen aja ngawu gawar ngawur. Kok terus sampean nglerokke gurune, mongko gurune Kurawa niku kula. Tegese sampean nglerokke kula. Kula mboten nyebutno jeneng. Ora nyebut jeneng niku nek sampean ngunekke gurune Kurawa niku padha karo ngunekke kula. Ning kula mboten ngunekke asma sampean. Lah sakniki nek sampean krasa kok iso kaya ngono para sata Kurawa kok ora duwe kadigdayan sing lurih kaya anak-anak Pandhawa. Niku sing kula mboten rada ratar narimakake ati kula. Ing atase Kurawa niku luwe tuwa kok nganti kalah karo Wisanggeni. Mangkir yen. Sing jeneng wong nyacat tuwa ki penak wae Dik Pati. Ning nek wong kang ngilo karo gitoke dhewe ki ora bakal iso kelakon. Nek omong nganggo waton aja waton omong. Nggih. Kula niki jejering guru wis madhep minangka guru sing becik. Bisa digugul lan ditiru, aja jarwa dosoke guru kok wagu tur saru. Nggih. Kula mulang para sata Kurawa niku ya wis apik-apik kabeh tenan. Ning mbiyen ya nuwun sewu sing jeneng kawruh. Ngelmu niku wujude kaya banyu bening. Ngelmu niku wujude kaya banyu bening. Banyu niku nek disokke teng wadah sing resik ya bakal iso migunani tumraping urip sing nampa banyu kala wau. Ning nek disokke teng wadah sing reget
arep padha kaya ngapa banyu niku wis ora ana gunane apa-apa. Lah, saniki embane nek Pandhawa apa anak-anak Pandhawa niku wujude wadah sing resik, wadah sing apik. Kula soki banyu ngelmu kula, bisane ya iso dienggo penguripan tenan, iso digunakake tenan. Ning saniki nuwun sewu, nek Kurawa niku kula embake wadah wis borot tur reget. Nggih. Niku disa ana banyu ora bakal iso dienggo penguripan, ya ming brebes mawon. Nuwun sewu. Ngerti nek Kurawa niku wujude wadah sing borot, kok sampeyan mboten nambal wadah niku. Kula niku pendhita tukang tambal ban. Ngoten? Dadi kula ora duwe kewajiban nambal para soto Kurawa. Sing kudune nambal para soto Kurawa niku ya sing gulang-gulung saben dina sing ngomong para soto Kurawa. Masa apa sing ngomong para soto Kurawa? Ora ya kejaba amung sampeyan. Mula Kurawa pakartine kaya ngono kene nuwun sewu. Wong-wong niku nek didelok apik karo orane niku gumantung karo srawunge kok Dipati. Gumantung karo srawunge. Oh nggih, mesti cetok kaya ngoten. Nek srawunge wong apik-apik niku bakal kelepetan srawung sing apik. Nek srawunge wong ala, nadyan dikaya ngapa ya bakal kecipratan ala. Niku wis mesti. Monggo srawunge Kurawa niku karo sampeyan. Mula ya ora jenengane. Nek Kurawa niku jane bocah apik-apik, bocah becik-becik. Ning mergo nuwun sewu srawunge karo patih kaya sampeyan. Lah Kurawa dadi elek kabeh. Mergo sing jeneng elek niku bakal nular. Nek ora tetek tanggo-tanggon atine bakal nular. Ana wong nyebutake ora mangan nangkane ning gabul pulute ngoten nika. Ora mangan durene ning mambu ambune ngoten nika. Ngaten to Kakang. Lho nggih. Ning saniki Pandhawa, saniki Pandhawa. Pandhawa niku wong tuwajuh, wong tekun, wong seneng gatekke karo piwulanging guru. Mula ora aneh, ngelmu-ngelmu kula sing kula paringi para Pandhawa niku migunani banget tumraping para Pandhawa. Ning mboten nonton siji ya ngelmu sing migunani tumraping para Sata Kurawa. Nggih niku wau kula mbake kaya dene wadah sing reget karo wadah sing apik. Contone Pandhawa, sesuk-esuk tak nehi ngelmu pengasihan. Teko ning pamulangan saka 5 jam 7. Pandhawa niku 5 cacahe setengah 7 wis do sedheku teng ngarep kula. Meneng mawon, kula ngelmu kulane japa mantra ya dicakke tenan. Ngelmu pengasihan iki kudu tok lakoni kowe tapa 40 dina 40 bengi. Monggo Pandhawa ya nglakoni tenan. Pandhawa ya do tapa 40 dina 40 bengi. Mula ngelmune ya kelakon tenan. Enten tembang pocong nika ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangakese durhangkara. Ora ana ngelmu sing tanpa laku. Ngaten nggih Kakang Dena. Nggih. Saniki kula tak takon, Kurawa niku apa do manut kali kula? Kurawa, sok dina Kamis do mlebu ning Soko 5. Tak wenehi ilmu atos sing balung wleting kulit tinatah mendhat jero menter. Do muni no ninggih sendika ana niki sendika bawa dona ana niki sendika. Jam 8 takon tekan Soko 5 nganti setengah 9 tak anteni mboten nonton sing jedul siji-siji ya. Barang kula goleki malah teng mburi sekolahan. Do celiwi ora. Napa pantes kaya ngoten niku? Sing mlebu ming Durmagati, kali Citraksa, kali Citraksi, kali Durgempa. Niku wae nggawa kertu ora. Sekolah kok nggawa kertu niku ajeng jan napa? Nggih nggih Kakang Dena. Lho niku lho Dewate, kaya ngoten niku ampun nyalahke kali kula. Ning kula aturi nintingi karo gesange Kurawa dhewe, ngoten. Nek ming nyalahke wong liyae gampang wae wong ming paitan cangkem. Ngoten? Nggih. Ora paitan pikiran, sampean ora ngrasake rekasane guru mulang karo murid, sampean ora ngrasake Begawan Durna lek ketayalan menehi murid, ngene ngelmu karo murid-muride. Nek mung wong luput kewe penak wae. Boten. Wonten dawuh cekap. Sampun ngantos ngandar-andar ngendukur pangandikanipun. Perkawis menika mboten ngrembak perkawis angin paduka mucal dareng para Sata Kurawa. Lho, kula menika namung matur menapa wontenipun lho, Gen. Mana kula menika sakit menawi dipun paido menika mana kula sakit. Menawi dipun kias kula dipun kilani sedining guru ingkang mboten saged dipun gugulan ditiru menika manah kula menika nuwun sewu hukum merangsang nggir. Nggih, nanging cekap semanten Koko Prabu Karno. Wonten dawuh Yai. Koko Prabu Laturi paring dawuh. Kula kedah kados pundi supados sak mangke menawi sanggeni sowan kula kudu matur menapa lan kula kudu paring pangandikan menapa kalian anak-anak kula wis sanggeni. Yai. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika ingin dadi srana lindra wonten negari Ngastina. Panjenengan menika makutaning bangsa Ngastina tiyang nomor setunggal. Ingkang nyekel nyepeng kendho kencenging pernatan amis baji ning kahanan negari Ngastina menika wonten pundhake nalindra.
Kanten termaning para kawula menika mugi wonten pundhaing Nalindra. Tuwin sedaya ingkang lumampah wonten Praja Ngastina menika klebet dados panguwasipun Maduka Yayi Prabu Tirudana. Menawi paduka menika nampi namula saking anak kula Wisanggeni tumuntun Wisanggeni badhe nyuwun negari bebasanipun sedumuk bathuk senyari bumi nadya namung sedumuk jemaring bathuk nadya namung saknyari jembaring bumi. Paduka Yayi Prabu kedah ngekai negari menika ngantos tetesing getih ingkang pungkasan. Menawi kanthi Wisanggeni delanyak-delanyak badan jodhak kawibawan paduka. Ing ngroko ingkang ngwangga ingkang sagah minangka dados cagak tuwa ing kalendran paduka. Badhe kula tantang Wisanggeni. Menawi perlu kula wantun perang tandingan anak kula Wisanggeni supados sak mangke murungaken anggenipun badhe nyuwun ngambil negari Ngastina menika Yayi. Nadyan sangganing para nayaka punggawa datan mubah, datan musik nganti kaya reca pindhane. Selagining nata ing Ngastina Prabu Duryudana meger-meger nganti kaya tugu Sinukarta, tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga. Nalika semanten edeng lenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwa gantun wardu jarwa kacokna durung abang durung manding dasaring mertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriku sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan rokorake gajah medha saka wantilan. Kejawi namung satra ing dalem sila geni sumawana satra ing randu gumbala. Bambang Wisanggeni tuwin Bambang Antasena ing mantur mancat pondone tiakarya geger kang samya wuninga. Dadosaken sami aloke kancana daya minggir wene dalan cowo wene dalan ana daya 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 Arjo Saprapta Munggir anakku bocah bagus Wisanggeni anak Hanung Hanindito bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti berkah pangestuning Siwa Duryudana niskala praptaku ora namung siji apa wa aku ngaturake sembah bektiku katur ya wa ya tak tampa. Ora liwat pangestu ning wa tampanana ndak gegem dadiake jimat paripe. Antasena Padarjo Saprapta Munggir Cabagus. Slamet tekan aku Pakdhe. Niring sambikala aku ngaturke bektiku katur ngersaning Pakdhe Duryudana. Ya tak tampa, Nggir Cabagus. Pangestune wakmu ing Ngastina tampanana tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Katuran Karaharjan rawuhipun. Simbah Patih Sengkuni slamet teng aku, Mbah. Aku ngaturke bektiku kunjuk ya, Mbah. Inggih kula tampi dawah sami-sami nggir dipun sekecakaken. Angger Antasena katuran Karaharjan. Yo, slamet, Mbah. Pangestune Simbah Patih Sengkuni wilujeng bektiku katur ya, Mbah. Kula tampi nggir dawah sami-sami dipun sekecakaken. Oh, Wisanggeni putuku cah bagus. Putuku canjen toro ngger Wisanggeni Padarjo Sapratamu kula Simbah Durna slamet tekan aku Mbah aku ngaturke bektiku katur ya Mbah. Oh iya iya tak tampa
pengestune mbahmu tampan ana ya wis anggeni. Iya. Ndak gegem dadiake jimat si Mbah Sukolimo. Antasena kowe padha arjo sak praptamu, Nger. Antasena putuku. Slamet pengestune Mbah Kakung wilujeng. Baktiku katur ya Mbah Kakung. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Oh suwe ora weruh karo putuku rasane kangen. Aku ya kangen karo Mbah Kakung nganti aku mau mampir ning Sukolimo. Loh. Kowe mau mampir ning Sukolimo? Heeh. Oh. Ning Simbah Put Kakung ora ana. Pancen aku ning Ngestina, sing ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri sing endi? Sing endi? Coba sing endi? Ya Mbah Putri biasane tak sawang lagi mangan suket. Oh iya, heeh pancen mbahmu ki karemane kuwi. Engko dilongkas dedak Antasena. Iya, Mbah. Wis ora usah dadak mirang-mirangke mbahmu, hm? Yo. Aku ngaturke bekti yo, Mbah. Tak tampa Cak Bagus. Pengestuku tampan ana ya, Nger. Tak gegem dadiake jimat. Wis anggeni podo rajo sapraptamu. Si wong ngawongga slamet tek aku wo, bektiku katur yo wo. Iya, iya, tak tampa wis anggeni. Pengestuku tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Antasena podo rajo. Pangestune Siwa Ngawongga slamet tek aku. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak Di. Iya ya, Antasena ndak tampa. Pangestuku tampan ana. Bisa ngene. Siwa Ngestina nomaran. Apa wigatine? Dene sira prapta ning negara Ngestina. Lho, kok sik to? Lah kok dadi Siwa Duryudana ndadak tambuh nggonku sowanane ning negara Ngestina. Mongko aku rak wis atur nawala pitung dina kepungkur apa layang mau durung tak tampa. Yo layang wis ndak tampa. Wis ditampa to? Wis. Yen wis ditampa mesti wis disurasa dening Siwa Ngestina. Wis ndak surasa. Lan aku wis ngerti isining nawala. Lah yen Siwa Duryudana wis ngerti wis prisa isining nawala, aku sowan mrene iki mung nyuwun wangsulaning Siwa Ngestina. Yen mancen negara Ngestina iki mbok paringake, aku mung kepengin banget ngrasake dadi ratu. Ning ewadene ora mbok paringake, ya nuwun sewu. Gandeng aku wis nggawa wong ya kuwi Kakang Dr. Andes Antasena. Heeh, oh, piye Di? Insinyur Wisanggeni. Le lulus ki dek do kapan? Kok wis nganggo titel ki? Lah kowe ora ngerti lek sekolah kok, Mbak, aku wis lulus suwe. Oh, iya iya syukur-syukur nek tambah titel. FFSMC. FFMC iki apa ora ngerti titel kok FMNC barang. Aku wis gawa wong mula rembuku tak cekak aos wae. Aku agal ya gelem, alus ya trimo. Tegese piye? Yen agal tegese Siwa Duryudana kuwi wangkat ora maringake negara Ngestina marang aku, tegese kudu tak jaluk sarana peperangan. Ning yen alus tegese Siwa Ngestina kuwi maringake negara marang aku, tegese tak trimo banget. Orang yang ora kita ngomong sak uruping damar sak umuring jagung. Aku nyuwun wektumu supaya aku tak lenggah dampar negara Ngestina, Pak D. Duryudana. Sanggeni. Ana maran. Aku tak takon karo kowe. Mula gawe wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Negara iki negara darbe ing wakmu Ngestina. Ya apa darbe ing wakmu para sata Kurawa? Apa kowe wis tau tumon? Apa kowe wis tau ngerti ing ngatasé negara kok disilih kuwi? Tata cara ngendi? Kok sik sampeyan dawuh kaya mengkono mau wis tok penggalih. Dawuh sing ngendi? Yen Ngestina iki darbeing para sata Kurawa wis tok penggalih. Nyatane ingsun ing dadi ratu. Sira Siwa Ngestina kuwi minangka dadi ratu wakil. Siwa Ngestina kuwi minangka dadi ratu wakil. Wondene ora ketang ming saka dedonganing piyai sepuh. Saka dedongane Babapa Janaka Bapa Werkudara tau tate ndongeng kelawan aku lho luwih aku tau tate diceritani dening Kiai Semar. Monggo Kiai Semar kuwi ya kuwi pamonging para Pandhawa. Mula wis ngerti sejarahing para Pandhawa. Yen Siwa Ngestina paring dawuh Ngestina ki darbeing panjenengan kuwi salah, kuwi keliru. Klerune nggon apa? Kuwi lha data-data sejarahke apa piye? Sing dadi ratu kuwi nalika semana Eyang Prabu Pandhu kuwi mbahku. Si Mbah Prabu Pandhu nalika semana dadi ratu durung tutuk nggone nyam kamukten wekasan binanjut dening para dewa. Sadurunge binanjut dening para dewa, Eyang Pandhu nalika semana weling kalo Eyang Destarata. Yen to titip negara Ngestina iki marang panjenengane Eyang Destarata. Mengko yen putra-putrane
bapak Eyang Pandhu wis dewasa, ya kuwi para Pandhawa kinan balekke marang para Pandhawa. Nanging wangune Eyang Dhestharata ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kepengin muktakake marang anak-anake. Tumuli wong tuaku para Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina. Pamriyane Ngastina men diwengku dening para Kurawa. Lah, kateman kaya mengkono kelakone. Kateman kaya mengkono kelakone pekasan sing dadi ratu dudu kok para Pandhawa nanging panjenengane Siwa Ngastina. Dadi aku kuwi apa njaluk negara Ngastina kuwi wis satrepe. Aku njaluk negara Ngastina kuwi wis memper. Tur ngene yo, Wadridana, aku tak crito. Apa to sebabe aku pengin nyuwun negara Ngastina lan aku pengin dadi ratu? Sebab aku kuwi ngrumangsani yen to anak Pandhawa ingkang ora ngerti tata krama, ingkang ora ngerti unggah-ungguh. Mongko wong duwe anak ingkang ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama, mongko anake mau pakartine apik wijining wong tuwa kaya wis di suwargake dening anak. Kuwi pimalese anak marang wong tuwa. Nanging kosok baline, nadyan anak kuwi dudu wong sugih, bebasan iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina, nek pambegane merosal bedugal sak penake dhewe, mongko ora ngerti tata krama, wong tuwa isih urip kaya wis dibleseke ning neraka rasane. Iya. Mula wektu dina iki gandeng aku rumangsani lan duwe tata krama, aku kuwi ra iso tata krama, ra iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misungsungke negara iki marang para Pandhawa. Wis ngono wae, cekak ose ngono kuwi. Yen sampeyan isih tetep cukeng, yen sampeyan isih tetep adreng, ngukuhi negara Ngastina. Oh, aja takon dosa. Nadan aku ming wong loro karo Kakang Antasena, aku nek ming bedah negara Ngastina kuwi ora jam-jaman tak kandhani. Paman kados pundi? Lah monggo kesah mawon. Mindak mangke geger mboten kanten-kantenan kula nyawang wisang geni kok saya merinding pengendikane cetha tur ya bantas tur ya menep tur wonten isine kok tratapan ati kula bawa duno kados pundi. Nuwun sewu kula mboten saged matur nger. Sebabipun menapa? Sikil kula didak Antasena. Saya kenceng ling idak. Kula mboten wantun matur. Bisa geni. Ana paran. Dadi kaya ngono sing dadi pawadanmu nggon bakal nyuwun negara Ngastina. Iya. Mula ana kuwatir rasaning penggaleku. Kuwatir ing Siwa Duryudana perkara apa? Kuwatir rasaku yen nanti kowe mengko ngrasake jenak lan kepenak. Nggonmu dadi ratu, tumuli negara ora mbok balekake marang panjenengan ingsun, ning malah mbok aturake marang para Pandhawa. Padha karo kowe jungkeng mawang kawibawaning Duryudana. Kusik. Upama negara iki tak aturke marang para Pandhawa apa aku kleru? Apa aku luput? Wong dasar iki darpeke para Pandhawa. Ya ngono apa ora? Beripun paman pun ta kalah sak kabeh wis ta. Omongan ya kalah, gelut ya kalah. Mila monggo klasa bantal dikukuti ndang kesah mawon saking negari Ngastina. Jagat Dewa Bathara bisa ngene. Ana marang Gusik. Bakal ana badal wakile Duryudana mrene bakal menehi Pak Wangsulan karang kowe. Sopo? Sopo sing dadi badal wakile Siwa Duryudana? Aku ora bakal wedi. Aku ora bakal miris. Yen perlu kon ngadep ana ngarepane wis sanggene kene. Arep paring mandika apa tak tampane kanthi ikhlas. Bapak Prabu Karna Basusena. Kakang Antasena, piye? Siwa Ngastina masrahke perkara iki marang Siwa Ngawangga. Siwa Ngawangga sing bakal cawe-cawe perkara iki sing bakal meneh wangsulan karo aku Siwa Ngawangga. Rasa wedi. Pokoke anggere isih ana aku, sapa wae sing bakal dadi betenging Siwa Ngastina mepalangi karepmu nggone bakal dadi ratu aja wedi. Aja kok Siwa Ngawangga kae patih sing tuwek kae kon sisan maju. Aku ora bakal wedi. Apa Eyang Durna kon ngewangi Siwa Ngastina aku ora wedi. Ah, Antasena aku ora melu-melu kok nek lemu ngidak sikilku iki diculke to ora kaya kenceng-kenceng kaya ngene iki. Wong nek ora tak idak ndak sampean werna-werna. Wis anggeni. Ana paran.
ngene yo ngger tak kandhani cah Bagus anakku. Yen to kowe mberung datan po pitung iki mau tundone lereke ora bakal becik kedadiane. Ibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan malang-malango kaya nduk mentang-mentango kaya gendhiwa. Kowe ora bakal menang yen to tanding karo wakmu ing awangga. Giri lusi jalma tan kena kinirawa. Aja ngembe karo wong. Aja sok ilane marang kabisaning wong liya. Nanging kalau mangsane kabisane wong mau ngungkuli marang kabisaning si wong awangga. Lho, kowe kok wani sekecap padha sekecap karo aku? Padha karo kowe wani karo wakmu ing awangga. Nuwun sewu. Gandeng si wong awangga wis ngadeg ana ngajenging Wadruyudana tegese tak anggap sampeyan kuwi ngiwangi marang Wadruyudana. Mula wis dadi anteping Wisanggeni sapa wae sing ngiwangi marang si Wadruyudana tetep dadi mungsuhe Wisanggeni. Hela dalah. Yen ngono kowe wani karo Adipati Basukarna, sing tak wedeni apamu? Yen pancen si wong awangga belani si Wadruyudana ngene bakal nggondeli negara Ngastina. Oh lah, rupak wani jembar wani. Aja kok mung sampeyan. Kabeh para pinisepuh sing padha lenggah ana ing negara Ngastina iki kon ngeroyok Wisanggeni. Nek iso nganti gawe bapak kulite Wisanggeni, nganti iso gawe putung balunge Wisanggeni. Aku meguru 20 taun karo menungso kuwi, ora metu Jawa tak kramas sepepe. Ayo, metu Jawa tanding karo aku suwung kawongo. Tondo Senobi Wisanggeni wis entuk mungsuh. Kira-kira aku mungsuhe sapa, Pakde? Aku mungsuh Sengkuni ya wani, mungsuh Durna ya wani. Beripun paman, kula mboten melu-melu kok, Nggih. Kula mboten tumut-tumut kemawon Bawa Durna kados pundi. Kula menika nembe masuk angin, Nggih. Kula mboten tumut kemawon, Nggih, mboten tumut-tumut perkawis menika. Tondo Senojo kaya bocah cilik. Pakde wis njaraki perkara. Pakde mbebeda karo Wisanggeni, karo Antasena. Nuwun sewu, nek iki engko aku gawe geger negara Ngastina. Ora lega rasane ngantiku yen Pakde urung keplayu saka negara Ngastina. Aku sagu mbedhah negara iki. Suruping Surya mengko Ngastina ora komplang aja duntang Bambang Antasena, Pakde. Nantang kalih kula. Oh, kula wis tatapan. Atiku tatapan. Malah nyanyi to. Estu de Pate. Antasena ngelokke kula. Apa Simbah Durna wae mungsuhku? Wah, lah. Meke mawon langsung kepoyo kula. Nggih. Saking wedine. Nggih, nggih. Oh, nggih nuwun sewu, nggih. Menapa menika mangke? Ingkang ngeroko ing awangga saged nuntasaken karya. Munduraken dhateng pun Wisanggeni menapa dene Antasena. Kula namung jurum pandonga mugi-mugi saged kalemban mekaten. Menawi mboten inggih samangke kedah tata-tata ikhlas lair batosipun belani Duryudana ngantos sak patinipun kedah gegeki negari Ngastina. Oh inggih, inggih menika prayogi pamandaryo. Wonten dawuh. Ketap ngosanggaring para soto Kurawa. Kinen ngeroyok dateng pun Wisanggeni menapa dene Antasena. Inggih ngestaken dawuh paduka nggih anak Prabu. Oh Duna. Wonten dawuh. Sampun ngantos sajri kangelan. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa. Menawi wonten akalipun Bawa Duna sampun ngantos kantun. Oh inggih, inggih ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal paselan. Ngantos-atos sampun kados lari-alit Kartawarma. Wonten timbalan. Tatanan kadang-kadang para soto Kurawa. Aja nganti Wisanggeni kelakon munggah derajat-derajat ngono ing Datuloyo lenggah dampar negara Ngastina. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat. Ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ing sinuwun, kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartawarma. Babar pisan Budharna kang padha sebo. Ingsun kundur kedaton kawula nun para madhal pasilan nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Uspurna gatining panangkilan.
Sanat saus kundur datun jelok sangking dambar itu kalau kenapit gambaran gading. Kadarannya sangganing perumban jadi manggung ketanggung Joko Maloro ingin sambil ngambil pacaran ke Prabun. Kawis tinggal saking Mandrowo tindaknya Sinoroto. Lamun katinon saking Mandrowo kaya jejengkaran tindaknya Sinoroto wau. Nak ya sugeng pepanggian malih ketemu meneh karo para pepunden pini sepuh warga wono kasian wono sobo kene ya rasane kaya wis suwi banget ya mak rong tahun pisan kok nak oh rong tahun pisan rasane ya suwi banget paling apik ya setahun pisan iya aja ngono iki pancen wis ditetepke rong tahun pisan iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan bengi iki adewe tinimbalan sowan mrene iya angen jenenge lapangan Wonosari nek ora kekleru nok iya matur sembah nuwun ya mak iya pokoke apa-apane ora ganti iya tempat transite ya wis saya apik mingkari apa jenenge finishing iya dek mben ya isih urung di keramik saiki ya wis di keramik iya komplit ya mak ora ana sing ganti papane ya neng kene iki kamar mandine ya kono kae parkire ya kono kae ming menune mangan ganti no iya wis senengane kok kaya ngono ya men beda-beda ya sing dek taun wingi ya di kaya ngono akeh saiki ya wis kaya ngene seneng pokoke iso sambung seduluran karo para warga wana kasihan kene rasane seneng tanpa pepindhan dek mben ming ngliwati dek nalika ditimbali ora kuwi sing kagungan bis Cebong Jaya apa Cebong Sakti kuwi nok iya dek mben naming semengi sowan mrene saiki sowan meneh ning Wonosobo kene matur sembah nuwun tanpa pepindhan hawane lan suasanane sing banget gawe kangen ya nok iya matur sembah nuwun bengi iki aku ngaturake kanca-kanca saka rombong aku dhewe wayang gamelan ya wis ora tau mudhun saka trek nek mudhun ya ming bengi ngene iki ya para presiden ya wis kepareng sowan mula bengi iki sing wigati ngaturake pasugatan suka-suka parisuka karo para warga kene ya nok kejaba padha mresani wayang sewengi ning sing tak jaluk ora kok ming mligi mresani wayang sing jeneng melek kuwi luwih ampuh tinimbangane wong poso apa iya kuwi ujaring para sepuh aku ya ming manut karo ngendikaning para sing padha ngerti sing melek betah melek kuwi luwih digdaya tinimbangane wong poso oh mula bengi iki diangkah melek sewengi sing wigati ora kok ming mresani wayang ning muga ndongaake marang desane ya kuwi desa Wonokasian supaya tambah rejo supaya tambah apik supaya tambah becik rukun guyub lan entuk berkahe Gusti ing bab samu barangi ya no amin sing dijaluk ya pancen ngono sakpurnane ngadani sedekah bumi iki muga-muga tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala kebak kesarasan sapa wae ora duwe apa utawa ora kena apa-apa no amin sing dijaluk ya pancen ngono mak matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya iki wis ana nawala no ya lagi siji ya ora dadi ngopo pokoke engko dilumpukke mboko sithik-sithik iya dijolke ewon-ewon nek nggo nguyuh ning pom iya matur sembah nuwun yang terhormat Bu Cangik saya Teguh Hardianto anggota grup BKWK budaya kesenian wayang kulit dari Banjarnegara penggemar setia wayang Dalang Sino alhamdulillah bisa mirsani langsung di Wonokasian Wonosobo mriki. Salam buat Mas Handono, Mas Boy, Mbak Jenny dan seluruh anggota grup BKWK. Salam pas duluran. Tembangin derek mawon Banyuwangen. Oh nggih. Kuwi sing dikersake Mbak Anting. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya wis engko gampang diaturake nok. Ya. Sinden sing tok gawa pitu nok. Oh ya. Ora mundak pokoknya ajak wae no iya 7
pitu. Pitu jane tak siapke wolu ning sing siji wingi sore tiba-tiba masuk UGD. Oh. Mondok saiki ana penyumbatan ning kantung kemih. Kantung kemih iki ngendi? Ya wis kono kae, engko tak dudu ana ya radong kowe. Iya. Wis dandan nguling-nguling gak tak digawa ning rumah sakit. Iya. Ayo resiko nyambut gawe bengi ngene iki no. Iya. Kadang kala malah rombong aku sing padha bertumbangan satu persatu. Iya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Iya. Butuhe kabeh dinai sehat nganti iki sing meteng patang sasi wis tak jak. Ana sing meteng iki sing jejer aku iki rak wetenge git mau menjelat menjelut. Iya. Ya wis ben. Pak kula mboten samangkat wae seneni Piai Wana kasihan. Iya, engko nek nganti sindene kurang seneni seneni Piai Wana kasihan. Kowe kudu mangkat. Lah kula weteng kula pun gedhe, Pak. Wis ora apa-apa engko anggere distageni rak ketok cilik. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ben anake ya melu prihatin jeneng wong meteng dijak nyambut gawe bengi iki anake melu tirakatan sonek lahir dadi bocah sing pengpengan. Iya. Nek lanang ya iso dadi bocah sing pengpengan, nek wedok ya bocah sing sregep. Ngono ya, Mak. Iya. Mula sinden iki nek meteng syarate ora entuk izin nyambut gawe kudu tetep mlaku. Iya. Kejaba sonek wis 7 sasi apa 8 sasi distageni wis wagu kae. Wis elek kae ya wis disinggahke wae no. Iya, ngenteni sak laire. Ngono ya, Mak. Heeh. Engko ndak malah ora prayoga bab kesehatan. Lah iya ya pancene ya karang ngono. Iya. Matur sembah nuwun. Ya, diwiwiti alon-alon tetembangan sing kepenak no. Iya. Iki uga di streaming langsung lumantar streaminge awake dhewe karo streaminge kanca-kanca PWKS rong streaming, rong channel biasa. Rong channel iki nggone dhewe kabeh no, dalang channel Dalang Sena karo channel PWKS Live. Oh iya. Dadi para penggemar wayang sing ora iso padha rawuh ning Wana Kasihan iso lumantar streaming buka YouTube ditulisi PWKS Live atau Dalang Sena. Wingko bakal metu live secara langsung. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, saiki wayang iki wis canggih kok, Nak. Iya. Ya ming saka nonton jatilan-jatilan nonton jaran kepangan kuwi. Wo. Ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, wah mergo budaya kuwi berinovasi, seni dan budaya itu berkembang. Ora iso seni dan budaya kuwi dinengke wae. Ming kaya ngono wae wujud klasik. Iya. Nek seni dan budaya ora berkembang kuwi bakale ming kaya candi, ming kaya tumpukan watu wis ora wah-wah nganti jaman apa wae. Ning seni dan budaya itu berkembang anut karo kreativitasnya dhewe-dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Mula iki mau digawe cara reyokan. Iya. Matur sembah nuwun, mbok menawa iso ditampa karo warga kene matur nuwun dene ora ya. Ora apa-apa jenenge wis ngaturake kono. Iya, manjen bener kaya ngono. Heeh. Ayo genti saiki Mbak Tatin. Iya. Sik iki ana nawala tak wacani sik no. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sugeng Dalu. Bu Cangik dalam derek nyengkuyung pahargyan dalu punika nyuwun langgam panjerino sedaya kekirangan nyuwun pangaksami. Salam BWKS Edi Waluyo Susilo Dusun Banaran Dusun Kayu Giyang Kecamatan Garang. Ngendi? Eh? Burung, mbok ya tulisane ora garung. Wah, kleru terus aku. Iya. Erung tau ngundang dadine ya kleru. Ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, matur kecekan man garung. Ya. Nyuwun apa? Lintang panjerina no. Ya. Neng dite 50. Ya. Monggo saiki langgam ki 100. Lho. Kok ngarani ora? Mboten ring namung guyon. Ya. Ya engko Mbak Tatin jumeneng Mbak Tatin. Ya, sindenku sing jumbo iki no. Ya. Kemayu kayak hari ketiga. Iya. Jangan bening. Oh, oh. Bojone takoni piye Mas janganku jos Bu keprok nganggo serbet sirahe prok wong bumbune rung tak cemplungke kok jos. Oh berarti ngapusi ning konangan. Ya, iya. Aku tahu kon ngicipi masakane Tatin ki diare 3 minggu kok no. Oh suwe banget Pak. Wah wis ora nembuh di bumbune iki nganggo apa? Jari nganggo rumput laut barang rakyat naming dikerokke kijing ya. Ya wis ben. Ayo Mbak Ayu nyekar menapa? Sing kepenak ya. Lali
janjine? Ya, mau bar Banyuwangen saiki diselani sing rada alus. Ya. Lali janjine ya kena. Ya. Isih kaya swara bocah. Kuwi isih 14 taun ana. Wo. 14 taun kok gedene semono. Longgor bocahe. Wo iya. Ning wis kagungan garwa. Wo. Garwane ora melu ning omah ungkris-ungkrisen. Heeh. Garwane umure 73. Ngawur. 73 karo 14 taun ora. Ya, mumpung isih pilok no. Ya. Karo kae panjenengane Mbak Wati kae men ngelanggam-ngelanggam. Ya, men jumeneng. Lah iki lho sing tak arepake apa jeneng iki seragam iki ngene iki lho, Nak. Ya. Seragam sinden sing lagi tak karang iki ngene iki. Ya, tegese jarike lurik terus kebayake ya lurik. Oh, iya. Kok terus raine ya dilurik. Iya. Dadi kaya pager kae nek. Ya jentrek-jentrek kae ya. Heeh. Monggo Mbak Mati. Ha to jari apik to, Nak. Iya. Sinden kok mesti do nganggo kaos kaki ya suwun ya apa? Wis mbuh radong. Matur nuwun. Iya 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 nyonge paham. Lah sih. Apa? Kok kesi iki ngapa? Ya ora dong kata-katane. Ya kadang kala ngono kuwi kok nak ya. Ayo diteruske critane ndak mandeg dalan mak ya. Mengko gara-gara disambung meneh suka-suka parisuka ya nak. Ya ayo tak dereke mak ya ngger. Saweko risang pati hanata prajurit baris nyawijiku malang kelengeng tekad lindo alun samudra rob katyuping marutawar kawan